sos. Aja ngemek-ngemek. Iya. Sing sing ati aja sing cakepe tangga wong rumah tanggaku. Ya ora sebenere bae. Lagi ning Banten pula kasinya Tiara, calon hajat.
Bapaknya Putri. Iya nok nia anyu. Iya. Sing dua wilayah nok nia anyu, nok nia anyu, nok nia anyu, nok nia anyu. Air dekorasen. Air dekorasen. Kita kena sekalian. Air dekorasen. Air dekorasen. Air dekorasen. Abimanyu, Abimanyu. Air dekorasen terus. Papai Abimanyu ku ngomeli ya, Papai Abimanyu. Calon majikan, nok nia anyu, anyu, anyu. Nok nia anyu, nok nia anyu. Ajak suwe-suwe ya kakang sampean perlu lamunan kesuwen ya kakang senok kemelu kakang ora suwe yen ketemu ne kang suka ngerti maksude sira gampang cembu air decoration ah aduh ngaku sampean demen sapa coba kang gage ngomongan terus terang karo cemburu aja lo keburu nafsu yang dulu senok kewan bulan de ora percaya kang suka wani disumpah arep ngomong sumpah apa gelam busuk segede kelapa berubu ya kita masus sering demenan sate mumpung dadi wong lanang mumpung nang apa mumpung dadi wong lanang ya lam kita dadi wong lanang apa kok tidak lara awas siapa kak kita besok dadi wong lanang oh marban kita cantik sira gampang cemburu majikan malah langsung abang pesawer sih lah. Iya ya eling dening dua majikan ya karuan. Majikan ke.